Lho perbedaan Bu nang ngomong lho. Miss Sariem nggih, lagi apa Miss? Lah iki sinau, sinau. Sinau skenario, arep syuting. Lah omongane nek iki apa skenarione iki Surabayaan kok nek di apa kuwi di baleni apa ki di, maksudnya iki dipelajari ora mudeng mergo aku Jawa del. Jawane Jawa napa? Lah, jawane Jawa beradur iki Jawa del. Maksudnya iki jawane Jawa Jawa kasar beda karo Surabaya. Nek Surabaya iku nek ngono kae. Perbedaane kuwi. Maaf dhewe gelem. Iku karo kae. Nggih. Nah, kuwi benane iki. Ijolan mbek bojoku. Oh, ijolan iki. Ijolan iki. Ya Allah, Bang. Lagi lho, Mak Yem. Dari keturunan. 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 Dari Mbak Ayumi. Mbak Ayumi channel lho, Mbak Ayumi channel istrinya Pak Arif LBR. Ada dong, balas pemberi Surabaya. Derek napa? Mbak Ayumi mobil Pak Naryo. Mobil Pak Naryo derek syuting ini. Bintang tamu ini dari jauh. Sudah syuting. Dah. Ampun Bu RT. Belum. Sudah. Bu RT dah syuting sithik-sithik udan soalnya kendala nih. Lah udan. Lah kok Mas Awer pun. Dalam gambare Mas Awer. Nggih, niki ngaten. Oh, untuk nggih nganu. Oh, untuk pintu. Nggih, untuk pintu. Wis ngene kok sithik-sithik ngene nggih. Nggih. Sithik gak apa-apa nggih. Disambung-sambung digandeng-gandeng. Ora tak. Kerumuh ternyata. Kerumuh. Wis ado. Ih, ngompol wis. Iki kene karipan tepar. Wis ngoten sing Anggone hotel 3 dino. Ora ngilahan nek jajan. Kok ndek sore mulai jam 1. Yo, kena lek. Semangat pol ndek. Pol pokoke. Ya, pol tenan. Berburu pokoke. Berburu dolar. Berburu dolar maksudnya pemirsa yo. Heeh. Ndek iki wis sampe muda wis sampe cair ora sida mlok. Ya cici. Oh pijet. Pijet banget. Pijet ora. Suwi nek gak awur ya sekali awur ya ngene iki lho. Dari pemirsa yo ngene iki. Kon pijet ta ngene iki, Bu. Kang nek ngene iki nggih Miss nggih. Lho. Ora iso. Pokoke wes. Suwi anggere gak awur. Wis rampung, rampung. Kendala udan syuting Hot Mire. Bu RT Pak Arif kon. Bapak apa? Pendol. Bu DJ. Bro DJ. Wis enggak dekne. Nanti ngorok-ngorok. Udan iki guys, udan. Syuting host miring ke syuting host miring iki, syuting film kendala udan berakhir gak mari-mari. Iki mobil Cak Naryo kuliner. Cak Naryo kuliner karo Pak Arif LBS sama istrinya. Ayo Umi itu. Dan ya emang syuting sebenarnya syuting ning kono ning pangkalan ojek kae kono ning Gapura. Kendala udan iki emang kok syuting endi? Nek wedok. Nek wedok.
Udah ngantuk. Wis sithik-sithik ngene. Dan terus gak rampung-rampung sakjane wis rampung. Iya, Mbak Amel anane uga popo Mbak Amel wis tak tase anane. Pengen menak Musik. Ya, Mbak.